Dompet bos. Aja bos, keren bos. Dompet. Mancing boys, keren bos. Halo rek, gawe ngobati rasa penasaran episode wingi Mancing Boys episode dino iki jange berpetualang nang perairan laut Madura maneh rek. Isuk sik peteng tim Mancing Boys JTV langsung gas meluncur nang lokasi dermaga. Kaya biasae trip dino iki liwat dermaga Keputih Surabaya. Jange meh tutuk dermaga Keputih, moro-moro ketok bapak-bapak nyurung gerobak soto daging. Wah, tewepak iki rek. Utamakan sarapan jas. Sudah berapa lama, Pak? Kowe tahun berapa? 94. 94. Iya, Rego soto piro, Pak? Rp300. Rp300. Ya. Daging 3.000 1 kilo. Dodolan nang ndi terus? Iya, dari dulu di Molo, sekarang di Pojokan. Rp300. Ya, sampai Saiki. sekarang kalau sama telur 17.500. Kilo 17.500. Iya. Tahun ini ya. Paling jam 9 pulang. Kok mulai? Ya, karena nggak sampai. Mari sarapan, tim langsung gas maneh nang dermaga Keputih. Iya tenan di obrolan. Ya tergantung Pak Bagus lah Bagus. nanti ya kapal KRM apa kemana ini nanti. Iya, Pak Bagus sering mana tenan lagi. Seperti itu, Pak. Hari ini kita pergi spot kapal kerem karena arusnya bagus, cuaca bagus. Amin amin. Moga-moga ngomset Amin. besar-besar nanti. Amin, amin, Target Baramundi. Amin. Oke. Mancing boys, keren bos. Katik kesuwen, Paufron langsung nepakno perahu, mari ngono langsung meluncur nang lokasi spot. Mancing Boys dino iki trip duet senior, Pak Bagus versus Pak Paufron. Gaya awakmu sing hobi mancing dan kepingin nyoba trip nang Laut Madura sekitare, Pak Kapten loro iki recommended rek. Soale Pak Bagus ambe Pak Paufron iki saben dina nelayan. Dadi lumayan eruh dan pengalaman soal tujuan spot ambek kapan waktu mancing sing tepak. Otomatis spot-spot mancing nang Laut Keputih wis apal kabeh rek. Tapi yang ngono rek, mancing iku kadang rezeki-rezekian lho rek. Nek awakmu jange mancing langsung ae temonono Pak Bagus utawa Pak Paufron. Omahe gak ado teko dermaga Keputih kuno rek. Kayak biasa pas perjalanan menuju spot, Pak Paufron mesti nyempetno gawe rangkaian cadangan rek. Cuaca ancen ono pengaruh gede gawe mancing. Embo iku oleh akeh, oleh sithik, opo malah boncos. Faktor cuaca ancen kudu diperhitungno gawe mancing rek.
Ana teori sing jelasno nek mancing pas cuaca udan potensi poin oleh iwak mek titik. Gaya awakmu sing jange budal mancing ojo lali merkirakno wektu ambek cuaca sing tepak. Masih teori lho rek, gak oleh diremehno. Kadang teori iku ya gelem bleset barang. Haha. Nah, saiki ku lagi mangsa rendeng rek. Bengi gelek udan. Akibate kali Kepote dadi butek, kenek banyu kiriman tekan dhuwur. Banyu butek biasae malah iwak-iwak predator nglumpuk nang muara nguber iwak cilik-cilik. Ambek beberapa bulan iki cuaca nang laut angel diprediksi rek. Tapi isu iki cuaca ketok cerah. Yo muga-muga ae cuaca apik sampai sore. Tujuan spot dino iki lumayan pedit rek. Jari Pak Bagus kurang lebih 2 jaman. Wih. Guys, istirahat si air rek. Ambek menikmati pemandangan. Lumayan. Sekitar sak jam perjalanan, moro-moro mesin perahu mati. Ternyata baling-baling perahu kena sampah. Langsung ae Pak Hufron nguculi sampah sing kebulet nang baling-baling perahu. Mari ngono, Pak Hufron nyalon mesin perahu lanjut gas nang kapal karam. Gak kroso, akhirnya perahu wis tutuk spot kapal karam Mas Bro. Gak kesuwen, Pak Hufron langsung jebur jangkar perahu. Mari jangkar dijekurno, Pak Hufron kalem-kalem narik tali jangkar gawe nepakno posisi parkir perahu. Supaya mancinge enak rek. Parkir berapa? Torjo. Berak kae. Gratis. Nah rek, saiki pertandingan dimulai. Kayak biasae trip mancing dino iki umpane gawe urang panami sing ukurane lumayan gede-gede rek. Gak kesuwen Pak Hufron langsung cal umpan. Kali itu temenan kan? Pak Hufron berhasil setrek guys. Nek ditontok perlawanannya genah iwak target iki. Alhamdulillah dengan baik ini hasil muakan. Oke. Pak Hufron iki ono air rek. Mau pasangi budal luput gak ngecek serok. Haha. Sing penting baramu di Jas. Tutup. Iki rek, ono info gaya awakmu. Ono sing menarik teko iwak iki rek. Yoiku iso bertukar kelamin utawa hermafroditik.
Nek sik cilik umume berkelamin jantan. Engko mari pembuahan pertama baru berubah dadi wedok rek. Terus dewe ya. Mancing boy. Keren bos. Pancing boys, keren bos. Mari ngono saiki giliran Pak Bagus. Aduh, Dek. Emane Pak Bagus? Ayo Pak Bagus. Dolek mana sing babon Pak yo? Mancing iwak jenis iki ancen kudu mbutuhno feeling ambek kudu pekar. Soale kakap putih iku ancen sensitif nang kondisi banyu. Guys, Bos. Pancing boys, keren bos. ternyata iwak tompel, Jas. Oke. Iwak tompel utawa jenaha iku sak keluarga, sak kelompok ambek jenis iwak kakaprek. Iwak tompel iki panggone gak nang tengah torek, justru nang pinggiran malah luwih akeh. Nek awakmu jange mancing iwak tompel, umpane gak perlu urang urip. Urang mati padha nyaute rek. Kait nyemplungno umpan. Umpane paupron langsung ke gondol maneh rek. Yes, iwak target. Paramundi Jas. Pancing boys, keren bos. Iwak baramundi iki ancen salah siji iwak sing dol-dolane lumayan larang rek. Sak liyane enak daginge, iwak iki gisine akeh lho rek. Meh rek. Pak Ufron strike maneh. Pertanda baik Pak Ufron. Ayo, tetap semangat Pak. Pak Bagus, ojo sampai kalah yo Pak.
Tapi slot awan ketokane angin ambek ombak mulai teko rek. Muga-muga ae sik tetep kondusif. Isok mancing sampai sore. Delok entarek masih durung strike, Pak Bagus tetep tenang. Malah leren, ambekan, ngopi sik. Wih, tuwa Pak Bagus. Ancen sembarang iku gak oleh dipeksa. Wis ana wayahe. Ngopi sik, madang ngopikir aslimu masuk, Jes. Mancing boys, keren bos. Mari ngopi, Pak Bagus langsung uncal maneh. Yo kan, gak lido ah. Saiki umpane Pak Bagus positif digondol. Nek nontok perlawanane asli wak babon iki rek. Wih, suar Pak. Oh, tuh sampai modal Pak. Alhamdulillah. Masih ada cintanya. Tidak ada aku, Pak. Dari kanan. Kapan? Yes, baramu di babon, Jes. Mancing boys, keren bos. Baramuni utawa kakapote sing nang segara biasae ancen luwih gedhe timbangane nang perairan Payau utawa Tawarek. Masya baramuni nang kali sing gedhe ya ana. Tapi biasae tiap spot utawa daerah itu beda-beda. Target ekor kuning naik bos. Alhamdulillah. Mancing boys, keren bos. Mari ngono, gak suwe moro-moro walesane Pak Hufron ketok melengkung nemen. Ketokane Pak Hufron lagi ngajar iwak iki. Lu walah nyantol rek. Urung wis. Nah, nek iki temenan rek, ya apa kudu segera minggir. Soale angine wis banter. Ombake tambah gede. Gatik kesuwen, Pak Bagus ambek Pak Hufron langsung narik jangkar. Jangkar situk wis munggah, saiki giliran ngunggahno jangkar situke. Ancen gak gampang narik jangkar situasi koyok ngene iki. Dibutuhno skill khusus. Gak angger kendel tok. Pak Hufron pontang-panting ngunggahno jangkar. Hati-hati Pak. Mari ngono, perahu langsung top speed. OTW minggir, uber-uberan ambek badar rek.
terkait setengah perjalanan moro-moro mesin perahu mati. Aduh dek. Pak Ufron langsung ngecek baling-baling. Jeketek kena sampah mana rek? Lo walah. Si ono ae sampah iki. Gaya arek kabeh ojo buak sampah nang segara ya rek. Temenan iki. Ojo ya rek. Sekitar sak jam setengah uber-uberan sampai badai. Alhamdulillah pinggiran wis sithik rek. Alhamdulillah wis isok minggir temenan rek. Gawe ngilangno rasa ndredeg, tim nyantai-nyantai sik ambek makan siang nang wisata mangrove Wonorejo. Mbok wis rek. Monggo, makan-makan. Mari kena badai, mangan-mangan gini mas. Mari mangan, nyantai, cocoke ya ngopi maneh rek. Mangan wis mari, ngopi wis mari, moro-moro bapake nawani kepiting. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih Pak. Semoga jenengan sekeluarga diparingi kesehatan panjang umur.